Ngarit, Dik, Dik. Ngarit ndi, Mas? Yo nang alas kono lho. Alas kidul. Tapi cuacane jek panas e koyo ngene. Iya, panas e ngene, ndak ape udan iki. Yo udan malah seger ku kesempatane kok bengi. Anget-anget. Oke lah. Oke. Oke kan? Iya. Aduh. Kahanane koyo ngene kuwi isih nriman apa ora? Yo nrimo-nrimo ae. Yo kudu disabari yo. Dik wong emas ancen lagi kayak ngene cara nek masalah duit Kang Mas yo ancen ngepas ngepri sepol. Cara ku tuku wedak gincu hand body make up yo koret-koretan lah Dik emas ancen lagi ngene iki kahanane yo durung iso nengkokno yo. Ora apa-apa yo Dik yo. Yo Mas. Tenan ora. Kudu sing penting kita itu setia, oke? Okay? Kita jalani hidup ini bersama dengan yo rasa cinta dan kasih sayang, ono oke okay, gak? Duh, aduh, kene iki wis bareng-bareng pirang tahun ya, Dek? 5 tahun kaya Mas? 5 tahun, aku tak takut Dek. Rasa bahagiamu pas karo aku ki apa? Yo, kowe iki tanggung jawab. Ono ra ono tetep mbok onokno. Gelem nrimo keluargaku, kekuranganku, nglengkapi kurangku kabeh. Alhamdulillah. Aku seneng kok awakmu. Yo. Tetep disabari anjen kahanane kok ngene. Oke, Dik. Aku yo padha ae entuk awakmu iki yo. Aimange aku yo ra bukane blas gak ndek apa-apa nang yo. Anane Mas koyok ngono kuwi ngentukno awakmu mung modal semangat rasa sayang tetap aku duwe tanggung jawab karo awakmu ngono aku iku Adik gekno kopi ya iya Mas tenan ora tenan iya gekno kopi sing rodok pahit ora lah legi-legi iya gekno iya soalnya wis ana kowe oke wis ndang cuek nerimane ngono ora ora senengno ngatiku iki. Ora kudu berjuang terus piye. Apa-apa ya gelem dalam arti kon masakno ya enak, kon gekno kopi gelem, kon mijeti penak. Oh. Wayahe luru anget-angetan ya iso anget tenanan. Wah. Kudu bersyukur alhamdulillah senajan kahanane koyo ngene. Wah, iki ngono. Ijo panas sampe ngarit iki lah. Panas tang-tang ini malah elah, nong siram loco ya ini lho Mas kopi ini, diunggis ya kok rada ora kebek, ini panas ini panas ya Mas tak umbi ya? Iya, gak kue? Pas aku gak umbi kopi iya lah umbi kopi enak lah Mas rodok pahit oke okay, mantap ya, rasanya ini cara ngono ki pas ngono lho ora usah no warung-warung sing nggon-nggonane semene-semene cukup kuwe sing ngono kopi ini aku betah no omah oke okay, gak oke okay, terus malah pun aku mah mbono ndi petakon ngeterno ngarit kok malah ora ono iku aku ngarit ngono ya Dik tulung iku kan Mas kan duwe wedhus, ana pitik, kok pitike pakani. Heeh. Oke, ana gombal-gombalku sing teng cerandan kok dikumbah ya. Heeh, kok tak kumbane. Ya iki tak aku tak ngaret, bar ngaret kok aku tak jupuk. Duit no bose ndek iki bar mbut gawe kan iki saya bayaran. Yo pira-pira disyukuri ngono. Oke, engko kan kena nggo tuku gincu. Nah, kan gincu make up ben kowe yo nek iki asine wis tak sawang iki mending dek kowe awakmu iki wis mending nek cara tambah gincunan sithik wedakan sithik ku tambah. Gemeter rasane. Oke okay, ya, oke okay, terus. Tak ubine sik kopine. Iki tak antekno apa nggungko ae ya? Entar mesti sana, Mas. Nggungko ae ya. Engko malah blendingen aku.
pesanku aja lali ya, oke? Okay? Mm-hmm. Iki tolong. Wes. Aku tak mangkat ngarit. Panas-panas dalah. Wong ono sing diperjuangno. Oke. Okay. Oke okay, kan? Ada yang diperjuangkan. Mas dak yo ijeh barek ah? Tetep barek. Oke. Okay. Barek iki asline barek iki ora nggo kurang. Sementing kita tanggung jawab lan atine setia ngono. Iya kan? Barek kowe bonus. Oke, okay, sip sik ah. Oh, enak. Semirane oke okay, ngene rek. Wis tak nganu sik. Oke. Okay. Tak mangan sik ya. Jeramban aneh. Korang masih jeramban ni. Wah, tak pakai opo tu sih. Tarik noneh ke sawah. Duh, yang mungkin tak masalah lah. Terus ke sawah daripada untuk rambanar atau panganan kewan, panganan wedhus. Sama lah. Suketi darah jono. Daripada nongke ini. Semangat, semangat. Boleh panen mana di? Wong emang ngaret mang, wong kemat diluru malah kon ngeterno malah kue lungo. Hari kon ngeterno dik mau. Ya aku mau urusan. Wes kono endang disusul, wong emang ngaret nang Tegaletan. Ya wes sampe tak susul. Monggo boleh. Eh iya nang. Udan. Iki nek ora ngaret kaya wedhuse ora tak makani suket. Udan panas bersyukur. Iki mangapen no ngalas yo malah. Piye? Plontong kabeh. Pon aku ki mano ndi lah. Jare meng ngeterno aku rene mau tibake malah ra ono. Nah. Urip mung sepisan. Mbok yo digawe gampang, yo aja ngono. Pisan ku yo malah kudune iki bersyukur, tawakal, sabar, aja ngleno. Ngono, jane iki ngono malah. Kadang iki ana nyanyian sing ora sesuai yo ana. Wong kahane koyo ngene. Saanane diriti suket-suket, sak mikir teles apa ora. Bersyukur kepada Allah. Malah, malah, duh, malah. Hei, hei, mandek. Gimana dia, ya? Urusan lagi kaca aku, are. Aku takut ngeterno, malah. Gelo, ini malah orang tuh. Tuh suket, ini kok pedisnya panik apa. Gimana dia? Urusan karo kancam? Nah. Urusan apa? Kumpul-kumpul lah. Malah, bagian kumpul-kumpul, ada yang ngurusin. Nah, lele, ini wangi. Pak Lem, deh, saya, boh. Saya, salah. Balik, udan, ini. Nah. Udan ada sak udan. Apa kon gawa ini? Ya. Iyalah. Wes. Udan ah. Ya wes. Eh, yo ah, yo.
Ya udan malah. Udanan memang mas. Iya, aduh dek dek, iki mang lo. Ah ponak aku iki anjir. Iki sing ono lho. Nggih sak ya tak gekno kopi. Gekno kopi neh ora ora ora. Nggih kene. Iki ponakane iki. Ora lah ben. Aduh. Iya lah. Layak mang panase ngono jebule ta udan. Iya ngene kuwi kok emang ngendi? Eh. Usah lebih kancah aku. Kau mepet-mepet, gua tak takoi, tak takoi. Urusan apa? Canom. Ini mang, tolong kok. Tuh mac Siti itu, peduse pakannya apa kok? Tolong kafe rambang. Dedek aja no. Butuhkan apa dedek ya? Wes. Dia. Di. Ada siapa yang kenal? Nang isar kena, iya nyen aku raro. Ya enggak ya, Dik, ditolong comborno. Mas, Dik, mangko ape nyombor ning gak ono dideke. Gak ono dideke, wis mlane kuwi. Iki lah yo ramban kok semene. Dedek mbok sempetno kowe iku kon nang nang. Lha piye ora ono mandiri ora ono wong. Lah nang di pas aku lunga karo iki, Dik. Jalan karo Dik. Ya kuwi aku go omah jalan-jalan ku malah piye. Semene gedene kok ape melu montore dak peot. Gua suprak iku dak piye. Dak yo dak muat lho le, dak muat. Sot aja kene nang ndi? Oh priyo go ben iso sak RT. Oh ngene iki. Duwe sapa? Kahanane awak dhewe lho delok. Sertifikat ndi? Sertifikat lah prabakal untuk priyo yo, Dik. Wedok sertifikat iku rek piye. Kowe ape turune ndi? Nah, jero mobil lah. Iya, Allah malah tuh jero mobil yo gak pantes ngono asem penting iki rumahmu, istanamu. Ngono lho, lek iki piye lah. Terus aku mbok kon masakne pawone sapa? Pawone wong. Pawone wong. Oh ngene lah, lek aku wis go sen triman anane motor Supra X 110 cc ya udah pakai itu aja gitu. Nanti kita bisa beli CBR 1000. CBR 1000 karo beliau larang dinip. Larang CBR. Nah iyo mlane kuwi sing sabar. Oke. Nah iyo Dik. Jalan-jalan yuk. Nanti Mas. Oke, ya, keliling-keliling. Jalan. Jogo omah, tulung. Wedhuse combor iku untuk suket Sidik, kemang tak loro yo ora ono arep tetep. Ya aku mah pe nyombor dedek e mbok singgahno. Sing iki sapa? Lho, kuwe gendhe sing nyombor. Lagi. Yo dipusing ae Dik ya. Yuk. Assalamualaikum. Jogo omah ya. Wes kok takse salaman sing apik, cium pipi. Oke, cium tangan. Oke. Yo. Aku tau pisan akan mending. Telendak. Jogo omah e. Jogo omah. Tak sangoni kok nek bali aku lagi nanggone bosku kebengi. Oke ra. Tenan, senyum semua. Nah, kan ya. Yuk, siap. Siap. Coba mari. Lho. Gino Mas. Aduh. Se. Gino iki, Mang. Sik. Waduh, aku gak reti, Dik. Sik. Bensin entek, Nak. Sik tak tilikane ya. Nyejel tiliki sik, Mas. Iki ra nggo kunci, nggo iki. Aduh. Malah koyo apa iki? Angel alah. Walah jagung bensinnya. Lha apane iki Mas? Sik, karburator biasa. Sik, kencuk ora, nyesel ya, Dek ya. Heeh. Wis ketoke mogok, Dek. Nyurung ae Mas, saya tak surung. Gak apa-apa. Randande wis aman ya. Seriman. Yo saya yang nyurung ah. Yo surung. Ah, alah, tiba-tiba apa jalan-jalan malah nyurung iki.
Kerau apa ya? Kerau apa ya? Bengkel secedak ini di mas? Ngarep ikut deh, Rak.